Nah, saiki ketemu meneh iki. Teman YouTube, nah iki saiki ceritane genti keluhan iki. Keluhane sapi. Iki sakjane nyapa diganti, Mas? Nyapa kok diganti? Kecilien. Kecilien enggak ganteng ya. Kecilien maksudnya keluwe. Heeh. Keluwe. Keluwe kecilien. Tampare. Keluwe dicing nggih irung. Lah ya enggak maksudnya. Lek kecilien disawang kan enggak. Kecendeken. Cilik. Iki yang cilik lho, gede iki. Oh, tapi kurang gagah. Oh, ngono. Ternyata ganti tampar supaya ketok gede. Nah, lek tampare keluhane ketok gede. Jarine Pak Yono iki tambah gagah. Jari Pak Yono. Iki ahli. Masang keluhan sakjane kepiye? Ngertine masang keluhan. Nah, iki mek ganti tok. Lek ganti mulai awal, Mbak ganti. Masang mulai awal ya tahu, Mas. Ya iki tak tugas dhewe. Yo gak kelaran ngono iku. Hah? Ya ora. Kok rupane kepengin ngelek-ngelek kuwi lho sing diambu ngene. Nyo. Jadi tampare disambung dhisik, mari disambung. Keri Mas, nemen Mas. Nek asli ini keri. Selamat gak wahing. Ya cara wong pre wahing gepres saiki mangko. Kecaton Mas. Kecaton. Kumolor. Oh, nemen iki, nari nemen sing kene. Kumolor. Hercules sing wasno iku. Sing dhuwur ngoleh mripati. Kecengen. Moh. Susune teko. Moh. Susune teko moh. Anteng tapi suarane biantere ra umum. Heh. Cara iki kan dikelu. Poteh. Heh? Tampar. Napa? Kuat tampar poteh. Rafia sing ketoki. Iki ya. Seran nanas. Oh, ya mesti ae rami. Rami ya kuat banget.
lemes kuat banget. Uduk mas, uduk. Nek seratanan gak iso dibangun iku. Nek iku dibong penyet. Malah empuk kuwi nang tangan kowe nak. Nek serat nanas ya. Sing anu iki tunggal iki lho. Tunggal pote iku. Yo kuwi nang empuk kuwi nak. Rafia iku. Tapi nek rafia iki sih sing biru iki yo. Sing biru iki. Biru iku rafia. Kok metu ro? Oh. Pancen ono aku. Iki ono aku malah mundur-mundur. Nah, wis. Wis mari dulur. Prosesi masang ganti keluhane sapi. Jenis apa iki? Blackhorn. Jenis blackhorn. Oke, terima kasih.